أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Monggo merek mriki mboten apa. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita diberi kesempatan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala bermajlis di majlis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajlis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, "Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman, sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah." Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap malam Ahad kita membahas kitab tauhid nggih. Yani kitab tauhid itu kita bahas karena apa? Karena kita nantinya dengan tauhid tersebut nggih bisa masuk surga Allah Subhanahu wa taala nggih. Dengan tauhid tersebut apalagi kalau bisa memurnikan tauhid semurni-murninya, maka kita bisa masuk surga tanpa hisab, tanpa adab, sebagaimana bab kemarin nggih. Yani inti dari tauhid adalah mengandung 3 unsur nggih. Yani unsur yang pertama nggih, tauhid itu adalah kita mengesahkan Allah di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi tauhid itu mengandung 3 unsur nggih. Yani unsur pertama mengesahkan Allah di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa taala nggih. Bahwa hanya Allah lah yang menciptakan, hanya Allah lah yang memberi rezeki, hanya Allah lah yang mengatur nggih, yang mengatur semuanya nggih. Jadi dan juga unsur yang kedua yakni apa? Kita mentauhidkan Allah di dalam perbuatan hamba, yakni di dalam perbuatan kita nggih. Semua perbuatan kita itu kita tujukan nggih, kita ikhlaskan kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Meskipun kita mengakui Allah itu yang memberi rezeki, Allah yang mengatur, yakni mengesahkan apa? Mengesahkan perbuatan Allah Subhanahu wa taala, namun kita tidak mengesahkan Allah di dalam perbuatan kita, itu kita belum dikatakan bertauhid karena kita masih berbuat syirik nggih. Yakni perbuatan kita esahkan, perbuatan kita esahkan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala sehingga cocok ning ngene apa? Tujuan kita diciptakan, yakni wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi kita di hidup ini hanyalah untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Semua perbuatan kita itu ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga ya, mengesahkan Allah di dalam nama-nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Nek kita tidak mengesahkan Allah di dalam nama-nama dan sifat Allah, nanti kita juga berbuat kesyirikan. Karena apa? Karena Allah itu laisa kamitslihi syai'un nggih. Berbeda dengan makhluk. Nek awake gak mengesahkan Allah di dalam nama-nama dan perbuatan Allah, berarti kita itu apa? Menyerupakan Allah dengan makhluk. Nggih. Bahkan kemarin kita bahas kadang-kadang ada orang yang mengkiaskan Allah itu seperti makhluk, nggih. Seperti makhluk, yakni sulit ditemui, misalnya Allah itu seperti presiden sulit ditemui. Sehingga dengan berdoa saja kita harus repot-repot kudu lewat ngene kan ngoten. Padahal Allah Subhanahu wa taala berfirman nggih,
apa ud'uni astajib lakum. Jadi jangan sampai kita mengkiaskan Allah itu seperti makhluk. Itu termasuk kita mengesahkan Allah di dalam sifat Allah Subhanahu wa taala. Mulane nama juga seperti itu, jangan kita menamakan nama-nama Allah Subhanahu wa taala kecuali dikei abdun nggih, yakni Abdullah nggih, Abdurrahman kan ngoten nggih. Sehingga kita tidak membuat tandingan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek misalnya kayak nama-nama sing khusus namanya Allah ning gone wong gak pokoke abdun, keliru nggih. Keliru nggih. Jadi setelah kita mengenal tauhid nanti itu kita harus takut juga dengan kesyirikan. Yakni kita harus mengenal kesyirikan, harus takut nggih, harus takut dengan kesyirikan meskipun kita sudah mengenal tauhid. Karena apa? Karena ketika kita sudah mengenal tauhid nggih, kita wis kenal tauhid, wis ngerti tauhid, ngerti sunnah. Jangan sampai kita tidak takut dengan kesyirikan, karena Allah itulah yang membolak-balik hati kita. Ketika kita tidak berdoa kepada Allah, kita tidak takut dengan kesyirikan, suatu saat nanti kita bisa berubah. Banyak juga, ada juga orang yang sudah kenal tauhid, ada juga orang yang kenal sunnah, hidup malah berubah. Karena apa? Karena mereka itu menyepelekan hidayah Allah berupa tauhid. Dia santai-santai wae, gak gelem mempertahankan tauhid, gak mau membangun, menyirami hidayah yang sudah didapat nggih. Oleh hidayah gak gelem ngaji, oleh hidayah gak gelem ngamalno nggih. Dia enjoy saja, enak-enak saja mengikuti keadaan masyarakat yang ada, sehingga suatu saat dia ini moromot sedikit demi sedikit malah berubah. Dan akhirnya kembalilah lagi dan melupakan hidayah tauhid itu sudah ada nggih. Kita harus hati-hati dan takut dengan hal yang seperti itu nggih. Sekarang kita masuk bab nggih, babul khaufi minasyirki nggih. Bab takut terhadap kesyirikan. Ya, ini kesyirikan itu sangat ditakuti karena apa? Syirik itu ada syirik apa kemarin? Syirik khafi, syirik jali. Syirik jali, syirik sing nampak, syirik khafi, syirik sing samar. Mulane Rasulullah nate bersabda apa? Asyirku fi hadhil ummati akhfa min dabibin namlati saudai ala sofatin saudaa fi dhulumatil laili. Jadi syirik itu yang ada pada umatku itu nggih, asyirku fi hadil ummati akhfa min dabibin namlati, lebih samar daripada semut hitam nggih. Afa min dabibin namlati saudai ala sofatin saudaa, di atas batu hitam fi dhulumatil laili, di kegelapan malam. Orang arah ketok semut hitam gak gelap di kegelapan malam iku wis gak ketok ning gone batu hitam tempate. Nek ning putih mungkin iso ana samar-samar ketok putih nggih. Ning gone batu hitam di tengah malam gelap gulita nggih. Jadi asyirku fi hadil ummati akhfa min dabibin namlati saudai ala sofatin sauda fi dhulumatil laili. Nah, sehingga untuk mengetahui kesyirikan itu harus belajar nggih. Karena belajar itu adalah nur cahaya. Dan di situ cara diibaratno apa kae? Diibaratno lampu nggih. Ibaratno lampu digawe senter, wong nek ganggo senter semut ireng ora ngarep ketok. Tapi nek sing wis nggo senter di senteri ketok. Mulane tak contohno genane misale apa sing termasuk samar jarang wong ngerti, misale koyo bersumpah dengan nama selain Allah, misalnya sumpah wani sambar gledek aku, nah kaya ngono iku masuk kategori syirik asghar nggih. Nanti di bab tauhid di belakang ada, pernah kita bahas di rumah ya. Jadi banyak sekali sesuatu orang yang tidak tahu nggih. Wani sumpah pocong. Kan sumpah kudu billahi. Nggih, dhek wani sumpah pocong iku masuk kategori apa? Syirik asghar nggih. Cara gak mbok tulungi lek aku gak selamat, iku masuk kategori syirik asghar, masuk ning gone syirik khafi, syirik sing samar, sing berupa ucapan. Nah, nek gak belajar gak ngarah ngerti, mergo gak duwe sentere kan ngoten nggih. Mulane belajar terus nggih. Jadi asyirku fi hadil ummati afa min dabibin namlati sauda ala sofatin sauda fi dhulumatil laili. Fakaffaratu Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka minadz dzambi alladzi la a'lam. Jadi ketika sampean sing syirik khafi lho nggih, sing samar-samar banget nggih, sing samar-samar banget itu kafaroh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ampun kepada Allah terhadap syirik yang kita tidak tahu. Maka kadang-kadang kita gak ngerti ngomong, ternyata syirik apa dia gak ngerti. Mulane setiap saat kita berdoa, ya Allah jenengan ampuni dosa-dosa syirik sing samar sing kula mboten ngertos nggih. Kan ngono. Jadi doane ngoten nggih, cara Jawane ngoten mawon. Ya Allah jenengan ampuni dosa-dosa syirik kula sing syirik sing kula mboten ngertos, syirik-syirik sing samar. Akeh nggih. Nah niku ngoten nggih. Wa qaulullahi ta'ala, lan firman Allah taala, innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Nggih, ayat Al-Qur'an nggih. Jadi beliau nggih Syekh membawakan ayat Al-Qur'an nggih.
Niki ayatnya mau ditulis saiki tok nggih. Iki lanjutane ayat iku banyak nggih. Innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi. Ngoten iku namung pendalilan mawon nggih. Dadi lengkape mungkin wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha nggih. Jadi ini kalau waos tafsir mawon nggih. Nek tafsir iku dapat pengetahuan yang banyak. Tapi nek gak tafsir biasanya mau kudu sing ngono iku tok kan ngoten nggih. Ngono iku tok nek tafsire iku pengetahuan kok banyak nggih. Jadi innallaha sak temene Allah iku la yaghfiru nggih. Ora nyepuro sinten Allah ayyusyraka. Yen to den sekutukake sinten Allah, ail isyraka tegese den sekutukake nggih. Bihi kelawan Allah. Jadi Allah itu tidak mengampuni orang yang berbuat kesyirikan. Maknane ketika dia belum bertobat sebelum meninggal. Jadi pas meninggal urung bertobat. Tapi nek sebelum meninggal dia bertobat ya diampuni. Jadi semua dosa baik dosa syirik akbar pun sampean tahu nyembah berhala lah. Nek sampean beristighfar diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing dimaksud gak diampuni sampean wis mati urung bertobat. Sampean nek syirik berupa syirik akbar sampean gak ngarah mlebu swarga nggih, gak ngarah. Jadi berupa nek syirik akbar pasti neraka gak ngarah mlebu swarga. Nek mati sebelum bertobat urung istighfar nggih, urung minta ampun ning Allah. Tapi nek berupa syirik asghar nggih iku nek mati urung tobat melakukan syirik asghar iku engko terserah Allah nggih. Bisa disepuro, bisa tidak. Tapi sebagian besar ulama mengatakan nek syirik asghar pun tidak disepuro Allah Subhanahu wa taala, yakni tetap mlebu neraka, tapi dia belum keluar dari Islam, engko dintas nek wis entek dosane lagi mlebu swarga ngoten nggih. Nah, padha mbek dosa-dosa besar yang lain ya. Iku nek syirik moga syirik itu tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala ketika dia tidak bertaubat. Mulane tobaté nek syirik sing sampean gak ngerti kaya ngene kumang ya Allah jangan ampuni dosa syirik sing kula mboten ngertos ngoten. Sing samar. Jadi innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna wa yaghfiru lan ngapura sinten Allah ma ing dosa nggih. Ma ing dosa. Duna dzalika nggih. Kang sak liyane mengkono-mengkono dosa syirik. Jadi Allah ngampuni dosa sak liyane dosa syirik. Sampeyan dosa maling, dosa nyolong, nggih. Dosa liyane semua dosa itu bisa diampuni Allah Subhanahu wa taala. Iki sing dosa urusane mbek Allah Subhanahu wa taala. Nek nanti tentang hubungannya ambek anak Adam kok ya hubungannya ambek anak Adam kan ngoten iki. Jadi iso diampuni nggih kecuali dosa syirik. Minad dzunubi bayane saking pira-pira dosa liman kedue wong yasya kang menghendaki sinten Allah ing man. Jadi bagi wong sing digendaki Allah, nek dosane saliyane syirik iso disepuro ngono karo Allah Subhanahu terserah Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan misale meninggal nggo dosa akeh urung tobat karo Allah terserah Allah sampeyan. Didohno dene pas ditabdono iki dosake berbuat ngene iki gak iso mengelak. Setelah itu wis biyen tak tutupi, saiki tak ampuni terus dilebono swarga karo Allah Subhanahu wa taala. Iku bisa dosa besar pun bisa. Ya dosa kecil tok, hebat kan? Ya kan ngono. Tapi iku peluang saja, bisa jadi tidak kan ngono. Peluang saja nggih. Nah, engko nek tiba sing tidak kalau ora kabeh. Ngene neraka iku sak ringan-ringan neraka iku sikile ngiteki wawa, uteke umum. Sapa sing kuat? Sak sedhela-sedhela misale sedina padha mbek 1000 tahun. Sapa sing kuat? Mulane kita harus tetap berlindung kepada Allah. Jangan sampai kita masuk neraka meskipun 1 hari, nggih. Jangan sampai kita masuk neraka meskipun 1 hari. Nek kula maringi motivasi, bahkan jangan sampai kita ikut dihisab. Nek iso masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Pokoknya harus mempunyai motivasi itu. Dengan kita termotivasi itu kita beramal soleh kan ngoten. Dengan harapan, dengan beramal soleh tersebut, dengan mentauhidkan Allah tersebut, kita berharap masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Dan mudah-mudahan ini termasuk doa. Jadi Allah apa iku ngampuni nggih. Ngampuni dosa saliyane dosa syirik minad dzunubi saking pira-pira ya rupane saking pira-pira dosa liman kedue wong ya sya'u kang menghendaki sinten Allah ing man nggih.
yakni menghendaki al-maghfirata ing ampunan lahu maring man, dikehendaki diampuni. Bi ayyudkhilahu nggih kelawan yen to mlebokake sinten Allah hu ing man kleru iya bi ayyudkhilahu kelawan yen to mlebokake sinten Allah hu ing man al jannata ing swarga. Yakni nek diampuni dosane ku mang berarti dia dilebokno swarga gak usah ning neraka meskipun nggo dosa gedhe ngono maksude nggih. Iku bandingane apa kanggo medeni hambane Allah tentang kesyirikan. Maka nek kesyirikan gak iso diampuni, nek dosa gedhe iso diampuni. Maka dosa gedhe iku isih sangisore syirik asghar ngono ya. Dosa gedhe dosane wis sangisore syirik asghar. Mulane iki harapane ngoten nggih. Dadi meden-medeni aja ngantek mlebu ning gone kesyirikan. Maka nek sekedar dosa gedhe iku bisa diampuni oleh Allah, terserah Allah SWT, gak usah mlebu neraka, iso langsung dilebokno swarga nggih. Waman lan utawi wong syaa kang menghendaki sinten Allah ing man adzabahu nggih. Mongko ngadab sinten Allah hu ing man minal mu'mina bayane sange wong mukmin. Dadi wong mukmin nek dosa lah nek Allah berkehendak diadab gak diampuni. Bidunubi kelan pira-pira dosane man, minad dunubi saking pira-pira dosa. Kleru nggih. Bidunubi kelawan pira-pira dosane man, tsumma yudkhiluhu ngoten. Mongko nuli nglebokake sinten Allah ing man al jannata ing swarga. Dadi dhek diadab Allah sik nggih. Nek gak berkehendak mengampuni Allah mengadab sik, diadab sik bar diadab mengko dhek isih wong mukmin terus lagi dilebokno swarga. Dadi sampeyan ana critane mang wong diadab ning neraka sik lagi tintas dilebokno swarga nggih dicelup ning gone sungai kehidupan dilebokno terus lagi mlebu swarga ya bar gosong dhisik kan. Nek kula naudzubillah min syarida daliki. Waman nutai sapane wong yusyrik iku lamun musyrik sowan bila iklan Allah faqad iftara mongko temen-temen nggih nglakoni supaya man itsman ing dosa dan ban tegese dosa andiman kang gedhe. Dadi wong sing berbuat syirik iku termasuk nglakoni dosa gedhe. Mengko dosa syirik iki dosa gedhe sing paling gedhe. Kabir tegese dosa gedhe. Nggih. Sampun kok kono mawon nggih. Dadi kita harus berhati-hati dengan apa? Dengan dosa syirik meskipun syirik asghar nggih. Nah, ya tadi kita tidak akan tahu syirik asghar kecuali mau belajar. Gak ngerti, kula kae cilik mawon gedhe lagi ngerti. Hah? Enggak diterangkan masalah. Yang penting Islam, tapi yang penting Islam itu nanti nek lu memang misalnya luput dari syirik akbar masuk syirik asghar. Syirik asghar itu sak ndure dosa gede. Sebenarnya harus diterangkan karena berbahaya. Syirik asghar itu dosane sak ndure dosa gede nggih, bola-balik kula sampeno nggih. Sak ndure dosa gede sampean mateni wong ambek syirik asghar dosane di hadapan Allah gede syirik asghar padahal kita sepele to. Tapi karena itu hak Allah. Karena itu hak Allah Subhanahu wa taala, hak untuk ditauhidkan. Hak untuk diikhlaskan segala sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, hak Allah masalahnya kan. Nah, ketoke sepele dosane gede. Sehingga wong santai-santai wae sumpah sak karepe dhewe sambar gledek, sumpah pocong, sumpah demi Mbah Jabar misale. Kan ngono. Demi Mbah Munang aku gak nyolong misale ngono. Iku syirik iku. Karena sumpah harus demi Allah, kan ngono. Meskipun syirik asghar, dosane luwih gedhe timbang karo mateni wong, padahal mateni wong sampean wani mateni wong. Kan ngono. Ketokane dosa gedhe mestine saumpama wis dikandhani dosane luwih gedhe timbang karo dosa gedhe, mestine gak wani berbuat syirik asghar nek wis ngerti. Mengko mateni wong sapa wani mateni wong nek gak wong bener-bener keblinger cara ngono kan ngono. Ngono. Nggih. Wa qala al-khalilu yakni sinten Nabi Ibrahim nggih. Wa janubni wa baniya an na'budal asnam nggih. Nah niki nggih. Jadi lafaz ayate id qala Ibrahimu rabbij'al hadza baladan aminan niku nggih. Kula kawiti id qala Ibrahim engko lagi tok wajibni wa baniya
Anak budal asnam ya. Qala Ibrahimu nggih. Iki teng surat Ibrahim ya. Qala Ibrahimu nalikane berkata sapa Ibrahim, Rabbi do pangeran kula. Ij'al mugi ndadekake panjenengan hadzal balada ing iki negara, yakni negara Mekah. Aminan ingkang aman. Dza amnin tegese kang anduweni aman. Waqad ajabalan teman-teman ngabulake ngijabahi sinten Allah doaahu ing doae Nabi Ibrahim. Faja'alahu mongko ndadekake sinten Allah hu ing balad ing negeri Mekah haraman ing tanah haram, yakni tanah sing dimulyakno. Jadi Mekah itu tanah sing dimulyakno Mekah itu. Penting itu. Sing bar tau lunga Mekah mesti kangen neh. Nggih Pak nggih. Kangen mesti sing bar tau. Nggih sing bar tau kangen wis dinas mari nggih. Pengen neh lagi tok omah pengen rono neh jare. Dadi ibuku dereng bar tau kono iki wis tok omah iki wis kangen pengen rono neh. Tapi gak ono duwite. Kangen ya, kangen. Dadi wong-wong termasuk sing wis tau-tau sing merasakan ku kangen ya. Lah nggih, teng mriku nggih. Nggih kangen nggih. Mulane wong-wong sing sugih-sugih tenane umrah-umrah wae, mergo kangen terus emang kan ngono. Mulane kadang-kadang wong sing ngiri, wong umrah-umrah wae ngono ku dikekno tanggane duwite tanggane wis disangoni to mestine wis lomo wong biasa umrah biasane wis lomo ora usah dikomentari, sing komentari perkara ngiri kan. Wong cedek kangen kok, dhek diceluk Allah neh kan, rono neh gak masalah, umrah bolak-balik pun sebenarnya gak masalah. Nah nek tanggane sing mlarat asline tanggung jawab terbesare kerabate. Asline kan ngoten. Meskipun tetangga juga mempunyai kewajiban membantu. Mestine nek wong biasa umrah insyaallah wonge ya lomo kan ngono. Sing komentar kuwi perkara ngiri roh umrah terus kan ngono. Mulane nek wong umrah terus ya alhamdulillah nek sampean pengen ya ndonga pengen iso kaya wong kuwi kan ngoten nggih. Utawa sampean ndonga ya Allah nek aku ndedekake aku kaya wong kuwi. Kan ngono. Iku pun untuk ganjaran umrah sampean. Untuk ganjaran umrah aku cara ndedekake aku ya ngono misale ngono. Nek wong sedekah aku cara ndedekake aku ya ngono. Kan ngono, iku ya sampean entuk ganjaran. Mergo niat iku wis diganjar kan. Aja kok ngiri terusan. Nek ngiri sampean ora oleh ganjaran malah oleh dosa kan ngono. Ora oleh ganjaran malah oleh dosa. Mulane nek enek tanggane entuk nikmat sampean kudune malah mendoakan nggih utawa sampean yo ndek rentek nek aku kaya wong kuwi aku yo wae berbuat ngono. Aja kok sampean malah ngiri. Nek kula malah justru seneng apa mergo apa paling gak ya gak ngrepoti to ya roh nek wong seneng kan alhamdulillah awak dhewe karek ngopeni awake dhewe kan ngono. Penyakit masyarakat itu kan ngono penyakit masyarakat. La yufsaku nggih yakni Allah nyembadani nggih dongane Nabi Ibrahim sehingga Makkah iku didadekno negeri sing ning kono negeri dimulyakno nggih. La yufsaku ora den ilekake ditumpahno fihi ing dalem negeri Mekah apa damu insanin nggih. Darahe menungso, gak dienggo perang Mekah iku. Mulane penaklukan kota Mekah wae saking istimewane Mekah gak ono perang Pak nggih. Saking istimewanya Mekah kalah sebelum berperang hanya dengan teori saja, hanya dengan gertakan. Jadi Nabi Muhammad tuh nggo pasukan nggo apa nggo akeh dikira nek pasukane akeh wedi dhisik kan. Ceritane nek jenengan pengen buka ceritane goleki ceritane riyen. Jadi wong kafir Quraisy Mekah iku kalah dhisik saurunge perang wis padha ndelik nek omahe dhewe-dhewe. Jadi penaklukan kota Mekah tanpa mengalirkan darah itu saking mulyane Mekah nggih. Kena apa iki? Entek anune datane paling. Mboten napa-napa kersane. Iya entek datane paling. Engko dikai sing ning rekaman ya. Gak gelem ya. Jajal ngene ae.
ya. Entek. Jadi ning kono ning Mekah iku dikabulno Allah sampai dimulyanone gak dialirno darahe menungso, dienggo perang gak kenek. Sampai jenenge penaklukan kota wae gak ono perangi. Wala yudlamu lan ora den dolimi fi ing dalem negeri Mekah sapa hatunung suci wala yusadulan ora den buru nggih. Apa saiduhu nggih buruane? Apa saiduhu buruane negara Mekah. Wala yuhtala lan ora den apa iku den kethok nggih. Apa kholahu sukete negara Mekah. Saking mulyane negara Mekah. Terus wajanubni lagi ngono nggih. Wajanubni lan nggih mugi ngeduhake panjenengan ing ingsun. Ba'id ni tegese ngeduhake panjenengan ing ingsun wa bani lan ing anak turun ingsun anak Buddha nggih saking nyembah sapa ingsun al asnama ing berhala. Jadi Nabi Ibrahim sing nutuki berhala sing apa iku sing bertauhid iku isih ndonga ya Allah aja ngantek kula ambek anak kula iku nyembah berhala. Ndonga isih antetepan. Ya kita aja ngantek kita iku ninggalno sunnah nggih. Kita aja berdoa aja ngantek kita iku meninggalkan tauhid nggih. Aja merasa bebas dhisik, mergo atine wong iso diwolak-walik terserah Allah Subhanahu wa taala. Nek wonge tledor iso wae diwalik. Ketika wonge berpaling nggih, ning gone ayat Al-Qur'an ketika hati orang itu berpaling Allah palingkan kan ngono. Jadi sampean berpaling ning ndi dipalingno ning kono ngoten karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane hati-hati jangan berpaling. Mengko nek berpaling dipalingno mesisan ngono. Rabbi do pangeran kula innahunna sak temene berhala-berhala ail asnama tegese berhala-berhala iku adlalna nggih nyesatno sapa berhala-berhala mau kathiron ing wong akeh minan nasi saking menungso. Jadi akeh menungso iku sesasar perkara berhala nggih. Berhala semua ya segala sesuatu yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Kuburan nek disembah ya dadi berhala. Wit gedhe nek disembah ya dadi jenenge berhala. Sendang nek disembah jenenge ya berhala nggih ngeten nggih. Wong-wong sing tukane sendang sapa sing nyembah sendang mosok sendang disembah aku gak ngarani sendang iku Tuhan kan ngono. Mergo gak paham nggih sing jenenge nyembah iku piye gak paham masalahe ning kono nggih. Mikire nek sing jenenge nyembah liyane Allah ngarani liyane Allah Tuhan ya mboten. Wong kaya zaman kafir Quraisy berhala iku ndak dhek ngarani nek berhala sing nyiptakno dhek nggih mboten kan wonten nggih. Lah tau zamanate sing nyiptakno nggih mboten malah sing gawe dhek berhala kabeh digawe saka roti kok malahan kok. Mulai gawe dhewe iku mengko salah paham urung paham nggih. Dadi nek kira-kira wong-wong awam iku sing mbantah iku nggih rungokno kajian terus ngono ben paham gitu. Jurung bantah dhisik kan ngono nggih. Jadi aja rung bantah dhisik rungokno terus ben paham kan ngoten iki. Jadi wajnubni nggih lan mugi ngeduhake panjenengan ingsun nggih. Ba'id ni tegese ngeduhake panjenengan ingsun wa baniya lan ing anak turun ingsun anak Buddha nggih. Saking nyembah sapa ingsun alas nama ing berhala nggih. yakni ya mau nek awak dhewe ya berhalane akeh ya, misale sendang ngono mangke tak pendho nggih. Aja ngantek nyembah berhala nggih. Rabbi do pangeran kula innahunna sak temene berhala-berhala mau ail asnama lho wis bari mang ya. Ail asnama tegese berhala-berhala iku adlalna nggih nyasarake sapa berhala mau kathiron ing wong akeh minan nasi saking menungso nggih. Yakni apa? Yakni bi ibadatihim kelawan nggih. Ngibadahi sapa menungso nggih kathiron minan nas wong akeh dari masyarakat ngibadahi nggih laha maring berhala. Mulane nek ngibadahi berhala misalnya nek kuburan ngibadahi kuburan maksudnya ya ndonga njaluk ning gone isine kuburan. Nek ning gone sendang ndonga ya njaluk sing nunggu sendang yakni mbadanya iku jenenge ibadah maksudnya ngono. Dadi sendang lah dadi berhala, gak kok berhala iku patung sing bentuk wong tok ngono ngoten. Mboten nggih. Faman mongko utahe sapane wong nggih, iku tabi'u
Faman mongko ta sampeyan iku tabi'a nggih. Lamun anut sapa man ingsun ala tauhid ing ngatasi tauhid fa innahu mongko sak temen iku mini termasuk golongan ingsun min ahli dini setengah saking ahli agama ingsun yakni wong sing anut agamane Nabi Ibrahim yakni agama tauhid itu termasuk ahli agamane Nabi Ibrahim yakni agama tauhid. Wa man uta saben wong aso iku lamun duraka samane ingsun fa innaka mongko sak temene fa inna kama panjenengan ya Allah iku ghafurur rahim nggih zat kang akeh ngapurane. Nek ana wong berbuat maksiat Allah akeh ngapurane maksudnya maksiat ning kene berbuat syirik. Nah, Allah akeh ngapurane iki lafat iki diucapno Nabi Ibrahim nggih ketika Nabi Ibrahim go ngerti nek syirik iku gak diampuni. Nah, jadi hadza utawi iki lafat nggih yakni apa iku Allah Maha Pengampun ning nggone dosa syirik menurut Nabi Ibrahim. Iku qabla ilmihi sadurunge weruhe Nabi Ibrahim ngertine Nabi Ibrahim annahu satemene Allah taala iku la yaghfiru ora nyepuro sinten Allah taala asyirkaen kesyirikan. Dadi dekne urung paham nek Allah pada saat itu Allah gak nyepuro dosa syirik kan. Rabbana do pangeran kula ini satemene ingsun iku askangtu nggih manggunake sapa ingsun min dzurriyyati saking anak turun ingsun ai ba'dhiha tegese sebagian anak turun ingsun wa huwa utai sebagian anak turun ingsun iku Ismaila Nabi Ismail ma ummihi sertane ibuke Nabi Ismail yaiku rupane sapa Hajar nggih. Dadi Nabi Ibrahim ndelek Hajar ambek Ismail ning gone Mekah kan ngono. Biwadin ing dalem negara ghairi dzar'in nggih sakliyane kang anduweni tanduran ning Mekah ke dalam kan gersang duwe anak ambek bojo ditinggal ning Mekah nggih. Huwa utawi negara iku makatan negara Mekah inda baitikal muharrami ing dalem omahe panjenengan al muharrami kang den mulyaake alladzi kang kana kang ana iku qabla tufani ing dalem sadurunge banjir bandang nggih. Nek sabare banjir bandang terusan dibangun karo Nabi Ibrahim niku nggih. Iku sadurunge ketika Nabi Ibrahim ndelek sinten Ismail kecil nggih, Ismail kecil ambek ibuke ning gone Mekah nggih. Rabbana do pangeran kula liyuqimus sholata nggih supaya nglakoni sapa dzurriyyati anak turunku salat ing salat faj'al mongko ndadekake panjenengan afidatan nggih ing pira-pira ati kuluban tegese pira-pira ati minan nasih manungsa tahwa ing condong nggih sapa atine para manungsa mau nggih sebagiane manungsa mau tamilu tegese condong apa kulub ati watahin nulan asih apa ati mau ilaihim maring dzurriyyati. Jadi wong sebagian manungsa iku condong ning gone Mekah ngoten nggih, ning gone Mekah ambekan sayang ning gone dzurriyahe Nabi Ibrahim. Qala Ibnu Abbasin qala ngendika sinten Ibnu Abbas, "Lau qala lamun ngucap sawi Ibrahim afidatan nasi ing ucapan afidatan nasi." Seandainya Nabi Ibrahim ngucapno afidatan nasi, oga afidatan minan nasi nggih. Terus Ibnu Abbas lahanat nggih, mongko teman-teman condong ilahi maring Mekah yakni budal haji sapa farasu wong Paris warumu lan wong Rom wan nasulan menungso kulluhum ya sekabehane kabeh kangen Mekah saumpama diucapno apa afidatan nas. Terus Ibnu Abbas ngoten. Nah Nabi Ibrahim munine apa afidatan minan nas yakni tabid sebagian nggih sebagian saking menungso. Mulane wong sing bar kono rata-rata kangen meneh nggih kangen budal rono nggih. Kangen lagi teko wis kangen wis pengen rono meneh kan. Terus warzuqhum nggih mugi paring rezeki panjenengan minat rahmat sang pira-pira buah-buahan la allahum supaya ana sapa dzurriyyati anak turun ingsun iku yaskuruna bersyukur sapa anak turun ingsun. Jadi mulane ning Mekah meskipun nggone gersang iku buah-buahan akeh nganti saiki ya iya iku termasuk dikabulnone doane Nabi Ibrahim. Nang kono malah nyir-nyir ning kene kadang ning pasar kene alum-alum ning kono seger-seger terus e. Nggih. Nggih Pak nggih. Lah nggih. Seger-seger.
Lah nggih. Nah, nggih. Iku termasuk dikabulnone doae Nabi Ibrahim. Rabbana do pangeran kula innaka sami sira iku ta'lamu weruh sinten panjenengan ma ing perkara tufi kang nyamarake sinten ingsun nggih. Nusiru tegese nyamarake sinten ingsun wamalan ing perkara tulinu kang ngedengake sapa ingsun nggih. Wama yahfalan ora apa iku ora samar ala Allah ing atase Allah. Min saen saking suwi-suwi fil ardi kang tetep ing dalam bumi wala fisamelan ora samar kang tetep ing dalam langit. Dadi Allah gak samar nggih. Yakni Allah iku maha ngudaneni ngerti sing ning bumi mek sing ning langit gak samar. Alhamdulillah sekabehane puji kulillah kedue Allah alladzi yaiku rupane zat wahaba nggih kang paring sinten alladzi limaring ingsun atau tegese paring sinten Allah ni ing ingsun alal kibari nggih ing atase sertane bangete tuwa ing atase sertane bangete tuwa. Dadi Allah memberiku terus Nabi Ibrahim padahal dalam keadaan wis tua Ismaila ing anak Nabi Ismail nggih. Jadi di wis tuwek nggih iki Allah nunjukno kekuasaane ketika wis tuwek iso duwe anak Nabi Ismail. Bareng dia anak dikongkon ninggal ning Mekah sing nggone tempate gersang, ditinggal keadaan tempat gersang. Iku nek gak tawakal tingkat tinggi mboten ngarah sanggup niku. Wong kita ninggal anakne pondok lho Pak nggih. Iku masyaallah rasane ati. Nggih. Kula ninggal anak umur 7 tahun ning pondok ya Allah, mulai iki nangis. Cara muga gak perkara pengin anak iku ngerti ilmu, iku wis gak ngarah ditinggal. Nggih, ditungguki wae nang mak. Kan ngoten. Nggih, rasane iku ngantek saiki anak sing kedua kula dalem pondok ini nggih tesih ngoten kok, Pak. Padahal ning pondok wis ana londre, mangan wis dicawisi, nek lara wis dipriksakno. Kurang piye ne? Lah iki ditinggal ning gone ora-ora gampangane. Sing gak ono pakanan. Mulane Nabi Ibrahim tauhid tingkat tinggi, tauhid kita kalah. Kadang kita itu mulane kita harus bertauhid apa memurnikan tauhid semurni-murninya kaya ge malam Jumat angdo kaya aja nganti awake dhewe juga bergantung ning gone anak bereng nggih. Ngurmati anak tenanan nek ndek anak somben ben dirumah anak. Ngono gak perlu, sing penting saiki anak didadekno anak saleh. Nek wis saleh wis pasti dekne anak iku apa? Bakti ning gone wong tuwa, aja bergantung ning gone anak somben aku nek tuwek piye saiki ra ndek anak. Mboten ngoten, kadang saene ngoten sing ganti anak niku. Jadi somben aku tuwek piye ganti anak. Gitu akhirnya mek anak angkat dan lain sebagainya. Ini iso ngurmat anak yatim ngono ae, gak usah mek anak angkat kan ngoten. Lho nek sampean muni ngono misalnya aku tuwa sing ngurmat sapa ganti anak iku sampean termasuk bergantung ning gone anak, wis mengurangi kemurnian tauhid. Sampean harus menerima misalnya sing ganti anak nganti tuwek harus trimo. Artinya apa? Nek sampean trimo ikhlas ridho takdir Allah Subhanahu wa taala sampean ganti anak, bisa jadi Allah mempunyai nggih apa iku tujuan lain. yakni apa sampean iso wae digawe nek wis ikhlas ridho digawe tuwa gak lara nemen lara katisan sedina rong dina meninggalkan gak usah dadi rumatan kan enak juga. Lah nek sampean nangen-nangen nek aku ganti anak piye sampean sing rumah sapa akhire ditakdir duwe anak terus ternyata sampean terus ditakdir piye? Ditakdir piye? Dadi tuwa lara bertahun-tahun ngrumat ning bayang apa sampean gak malah nelongso? Nggih mboten? Nelongso iku lek repote tauhid iku ning kono nek tauhid kuat insyaallah Allah iku duwe rencana sing lebih baik untuk kita. Jadi sampean misalnya digawe ganti anak iku lebih baik ganti anak. Nek kaya iki misalnya jodone misalnya digawe jero ya apike jero kuwi kan ngono. Ya sabar ndonga wae kan ngono. Kan ngono memang ngono. Jadi semua yang terjadi ning gone kita itu yang terbaik untuk kita. Kita ikhlaskan nggih. Kita ikhlaskan, kita tata tauhid kita dengan kuat. Tauhid iso murni aja bergantung dengan anak nggih. Anak sing penting di rumah iku dadi amal jariah sampean misalnya sampean pondok ora pondok lah di ngaji no sing penting iso ngaji dadi anak soleh nggih mengko gak harus mondok ya koyo aku mang ditakoki mondoke ndi ngene mau nggih to nggih jangankan kula nggih jangan kula Ustaz Hakim ae diarani gak ndek guru padahal ora ono critane gak ndek guru nggih nek guru kula niku kathah guru kula dari orang NU punya mengko kula latar belakangnya orang NU. Dari orang Muhammadiyah juga punya, terus dari orang Salafi juga punya, yakni muridé sinten Ustadz Khaliful Hadi. Kula nggih berguru.
Jadi memang wong nek wis kadung ngiri, wong nek wis kadung hasad iku biasane ngoten. Jangankan kula, jangankan Ustaz Hakim. Saya Albani mawon dikatakan mboten ada guru. Enggak mungkin tiyang mboten gadah guru mboten mungkin. Meneh atik sekolah duwe ijazah nggih ya. Saya Albani kan yo duwe ijazah sekolah ning gone kono kan ngono. Enggak mungkin orang enggak punya guru itu enggak mungkin kan ngoten. Nggih. Biasa ngoten niku biasa. Biasa mawon nggih. Nah, tok endi manglah kumaca nggih. Nggih, wis sampe bar iki ayate iki nggih. Jadi apa Nabi Ibrahim dikei Allah nggih, dikei Allah ketika wis menjelang tuwa dikei putra Nabi Ismail. Wulidatin lahirake sapa Ismail, nggih Nabi Ismail, lahu iku kedue Nabi Ibrahim tisun utawi nggih songo watis unalan 90 apane sanatan taune. Jadi umur 99 tahun Nabi Ibrahim duwe anak Nabi Ismail. 99 tahun Pak. Jenengan umure pinten Pak? Iki lho Pak, iki lho. Hah? Dugi pinten pun saniki? 40. Oh, 40. 64. 64 itu Allah saya memungkinkan sampean gadah anak kan ngoten cara mono. Kan ngoten. Ikulah bentuk kun fayakune Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong nek wis tuwik lah termasuk penelitian dokter nggih. Wong nek wis tuwik lah iku isih ana kemungkinan iso punya anak nek wong lanang nggih. Nggih. Heeh, masih kemungkinan punya anak. Mulane heh? Nggih. Nggih. Ayo nggih. Nggih. Nah iya maka kuwi Nabi Ibrahim umur 99 duwe anak Nabi Ismail. Padahal cara mono wis didarani istrine bareng darani monopos cara saiki kan ngono. Nggih, monopos nggih jenenge. Nggih. Oh iku memang Allah iku kun fayakun. Mulane kudu iman ndonga terus pokoke emang ndonga terus. Sing urung dijodoh ya ndonga terus. Sing urung anak ya ndonga terus. Nah. Ndonga mawon. Mergo apa? Ketika sampean ndonga nggih urung anak, ndonga pengen anak, tetep gak dikabulno ndonga terus sampean oleh ganjaran terus. Ndonga iku wis diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Mergo iku ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Gak rugi aja wis ndonga ya ngono ahene yo gak duwe wae kok ngono. Ya wis iku berarti yo keliru. Yo ndonga terus kan. Gak ono enteke ndonga iku. Jadi Nabi Ismail dikai anak nggih, Nabi Ibrahim dikai anak nggih, dikai putra Nabi Ismail iku umur 99. Wa Ishaq lan diparingi nggih. Oh, wa Ishaq lan diparingi putra Nabi Ishaq nggih, wulida den lahirake sapa Nabi Ishaq mau, walahu lan iku kedue Nabi Ibrahim mi'atun utai 100 wa isnata asyara lan 12 apane sanatan taune. Dikei putra Nabi Ishaq umur 112 tahun. Sing Nabi Ishaq kok melahirkan tok Nabi Yakub, tok Nabi Yusuf nggih. Sing Nabi Ismail tok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tok Nabi sing Nabi Ishaq tok Nabi Yusuf tok Yahuda bareng iku dulure Nabi Yusuf, Yahuda sing diarani wong Yahudi bareng niku. Nah, iku dadi wong-wong Yahudi sing asli Yahudi iku isih misanan minduan karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara jawane ngono. Mergo jalur saka Nabi Ishaq mbek jalur saka Nabi Ismail. Mulane meskipun Rasulullah dari apa iku suku Quraisy ternyata tok Nabi Ismail, mergo wong Bani Israel iku kudune nabi iku saka keturunan Nabi. Ya, ternyata setelah diurut Nabi Muhammad juga keturunan Nabi, tok padha mbae padha mbek tok Nabi Ibrahim kan ngono. Biyen gak trimo kan wong Quraisy dadi nabi, ya ini anak Nabi Muhammad gak trimo. Wong Bani Israel mergo kudune turunan nabi ku ya turunane nabi. Ternyata dadakan turunane juga turunane nabi, yakni padha-padha tok Nabi Ibrahim kan ngono. Tapi sangka jalur Nabi Ismail. Inna Rabbi nggih sak temene Rabb ingsun iku lasami doa nggih. Teman-teman mendengar doa, yakni mengabulkan doa. Jadi doane yakni doa njaluk putra dikabulno niku. Oleh bonus Nabi Ishaq, njaluke diparingi Nabi Ismail terus isih diparingi Nabi Ishaq, ngoten nggih.
Bon. Wa fil hadisi lan dalil saking hadis tentang takut terhadap kesyirikan. Yakni akhwafu ma khafa alaikum asyirkul asghar. Yang paling aku takuti nggih alaikum atas kalian iku asyirkul asghar, syirik asghar. Terus fasuila dan tanya Rasulullah anhu tentang syirik asghar. Qala jawab sinten Nabi arya'u yaiku riya. Jadi lengkapi hadis ngeten. Niki cuplikan hadis nggih. Lengkapi hadis Rasulullah bersabda inna akhwafa ma khafa alaikum asyirkul asghar nggih. Jadi sesungguhnya yang paling aku takutkan kepada kalian adalah syirik asghar. Ya ini kalian sapa iki zaman niku? Sahabat. Nggih, sahabat apalagi kita nggih. Apalagi kita sahabat wae sik dikhawatirkan berbuat syirik asghar. Tapi memang benar. Nggih, kita kaji kemarin sing kitab tauhid niku. Memang sahabat itu memang dari sing syirik asghar itu. Memang dari awal dakwah memang sahabat itu masih berbuat syirik asghar dibiarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai dakwah sampai ke Madinah ketemu orang Yahudi, dilolokno wong Yahudi, sampean iki yo berbuat syirik, sampean ngomong ngene kan ngono. Nggih, sampean ngomong ngene nggih. Jadi akhirnya Rasulullah lagi menegur tentang syirik asghar. Jadi memang dakwah itu memang kenapa Rasulullah dari awal syirik asghar itu dibiarkan dulu karena untuk menyelamatkan yang lebih besar yaitu syirik akbar. Ketika selamat dari syirik akbar pasti dapat surga. Tapi nek syirik asghar masih prioritasnya diprioritasno syirik akbar kan. Akhirnya tetap ditegur. Akhirnya para sahabat ya tetap tidak berbuat syirik asghar kan. Memang dari awal belum tahu dibiarkan dulu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ning rekaman kenane nek pengen ngertos. Sing tahu kitab tauhid sing teng dalem niku. Jadi inna akhwafa ma khafa alaikum asyirkul asghar. Qalu para sahabat wa ma syirkul asghar ya Rasulullah? Apa syirik asghar iku ya Rasulullah? Rasulullah menjawab riya nggih. Yaqulullah azza wa jalla nggih. Allah azza wa jalla engko berfirman ketika dikumpulkan ning padang mahsyar nggih. Jadi inna akhwafa ma khafa alaikum asyirkul asghar. Qalu wa masyirkul asghar ya Rasulullah qara riya. Yaqulu azza wa jalla lahum yaumil qiyamati idza juziyan nasu bi amalihim idhabu ila alladzi kuntum turauna fid dunya fanduru hal tajiduna indahum jazaa ditakoki. Sampe nek dina kiamat wong sing berbuat riya ditakoki. Ayo kono saiki parani wong sing mbok pameri nggih biyen. Dicawisi ganjaran to ora? Ngono ya. Ya mego sampean sing mbok pameri sapa ya kuwi dicawisi ganjaran to ora. Mulane kita itu tetep hati-hati nggih. Kita iki sedikit-sedikit tetep kadang-kadang ono penyakit sing jeneng riya iku masuk. Dan para nek sampean muni ora ngandel para ulamae munine ngono kok. Untuk penyakit hati ku sulit diobati. Mulane ketika ingat langsung nanggake istighfar. Ketika ingat nanggake istighfar, dirubah niat atine iku masalahe ngono nggih. Masalahe apa penyakit hati itu memang sulit nih. Para ulama juga mengakui penyakit hati itu sulit nih. Jadi nek sampean gak tahu pamer aku orang ngandel. Wis tau orang ngandel. Cara mana? Ya padha wae tiyang niku padha wae mulane kita iku istighfar ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wa ani Ibnu Mas'udin lan riwayate saking Ibnu Mas'ud nih. Radhiyallahu anhu anna Rasulullah SAW qol. Man utai sapane wong iku mata lamun meninggal sapa man. Wa huwa hale utai man iku yad'u. Donga sapa man min dunillahi. Iku nek enek sing nggawa fotokopian iku salah cetak niku nggih. Nggih, enten sing kleru nggih niku. Ditambahi min duni nggih. Dadi man utai sapane wong iku mata lamun mati sapa man. Wa huwa hale utai man iku ya ndonga sapa man to njaluk sapa man min dunillahi saking saliyane Allah nidan ing tandingan dakhala mongko mlebu sapa man annara ing neraka. Jadi sapa wonge sing mati dalam keadaan dia iku njaluk ning gone saliyane Allah yakni ndonga njaluk nggone saliyane Allah njalukne kuburan njalukne sendang iki bahaya yo. Akeh marine daerah kene Tapi nek gak trimo rungokno terus ceramah liyane yo ngaji liyane aja langsung di demo yo.
Jadi nek ana wong njaluk ning gone saliyane Allah, ya contone njaluk ning berhala. Berhala iku akeh termasuk ning sendang, ning wit gedhe, njaluk ning wit gedhe. Ning cara saiki zaman judi saiki judi online golek nomor lho apa nomor apa ngene jenenge togel. Nek ngarani nyelup. Nyelup nek ngarani nggih to? Nyelup. Yakne dhek nggawa sek ning gone sendang ndi dicelup terus didelok ana nomore pira ditomboki. Utawa didelok ana gambare apa terus diramal. Misalnya gambare apa bekecot itu 02 jare ngono ya. Terus ditomboki. Iku di samping iku dia berbuat judi, dia yo berbuat kesyirikan. Uga terima judi tok. Jadi togel jenenge nggih. Togel iku judi, nggih. Wong-wong gak sadar kok kadang akeh lho wong-wong sing ngono ku. Padahal wong wedok-wedok bareng ning pasar iku. Akeh lho. Gak sithik lho. Akeh marak iku. Wong wedok-wedok bareng melok tombok. Iku judi iku. Aja ora paham judi, iku judi dosa judi ambek dosa syirik. Mergo dhek nggawa sek budal ning sendang nyelup. Buwunge bengi, nyelupe nek rino meno kae, ngono bengi wae ngono iku. Bengi. Wong dhek golek sing sakral-sakral. Ngantek tau ana cerita ge biyen aku diceritani wong sing tau nglakoni ngono iku, dhekne golek nomere iki nyepi ning kuburan. Ngantek ditutup kala jemping ning kuburan bareng jadi. Iya, ning gone peteng-peteng nulis sepi. Kisah nyata, banyak sekali kisah nyata yang seperti itu. Ya ikulah orang-orang awam gak paham, mulane perlu diterangno. Mulane nek ana keterangan ngene iki sing ketoke nyentil, ketoke dhek langsung lara ati, mestine kok dhek terus mencari-cari ngrungok, paling tidak tahu krungu mbok menawa dhek mencari tahu kan ngono nggih. Mosok ngene iki judi, mosok ngene iki syirik ben ngono lho maksude. Ben ngono. Aku gak ngarani dhek syirik lho, ngarani wong sing berbuat ngene iki sih. Syirik nek dhek berbuat kan urusane dhek dhewe kan ngene. Rawahul Bukhari. Terus wali muslimin lan iku kedue Imam Muslim an Jabirin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Satemene Rasulullah iku ngendika. Sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Man utahe sapane wong iku laki lamun meninggal sapa man. yakni berjumpa sama Allah yang Allah la yusyriku hale dalam keadaan ora musyrik sapa man bi iklan Allah saya ning suwiji gak musyrik blas nggih. Syirik asghar wae yo ora iku jaminan dakhala nggih. Mongko mlebu sapa man al jannata ing swarga. Nggih. Mlebu ning gone swarga nek wong iku ketemu Allah yakni meninggal dalam keadaan mengko gak iso ketemu Allah nek gak meninggal kan ngono. Maknane ketemu Allah maksudnya meninggal nggih. Maka DE apa dijamin masuk surga nggih. Dijamin masuk surga. Nek wis gak ono syirik asghar blas bahkan bisa dijamin masuk surga tanpa hisab tanpa adab nggih. Wa man anta sampeyan wong laki iku lamun ketemu sapa man, yakni meninggal sapa man. Sesek maman lagi. Nggih. Wa man ata samang laki iku lamun ketemu seman hu ing Allah yusyriku hale dalam keadaan musyrik sapa man bi iklan Allah sayan ing suwiji dahala mongko mlebu seman annara ing neraka. Dadi nek dhek ya bertemu Allah dalam keadaan musyrik sedikit saja dia juga masuk neraka. Asal ketemune Allah mau ya jenenge ketemu Allah dalam keadaan musyrik berarti gak bertaubat. Nek bertaubat nggih mboten saurunge meninggal. Nggih wallahu taala alam nggih. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.